matamu sobek kuwi yo. Asu nek kowe kok. Mangkat OTW nilai kayu ah. Ger. Gas. Wolong puluh limo, Taimo 115, potongannya tadi 6. Alah, duitnya terlalu sakit iki, jelas bati aku. Pamer ya, pergajian iki. Bos, bos, bakalan kayu ngono ki padha duite po. Ya ngene lah bos, jenenge bakal kayu yo. Kadang rugi, kadang ya bati to. Bati kok paling bati rencek aku ki. Koyo aku iki lho ye bar gajian ki. Lah 200.000 bos. Ya nek ngono ki aja disombongke to bos, nek duit to bos, bos. Emangnya kowe geblek duit. Ya aku ya duwe bos, nek mengkur duit bos. Alah, ora mungkin kuwi ndidit semene kae. Paling tuku kayu dutang. Lah suwe jenenge nyepelekke bakal kayu yo, bajingan kowe yo. Oke. Aku gen napuk cangkemmu momer ti pra. Alah, paling kowe duite bosmu kuwi kok sing nggo gawe modal kok. Modal matamu sobek kuwi yo, asu nek kowe kok. Kurang mau priwe? Tambahi asu kowe kok. Celek lah. Kono minggiato kok yo ana menungso modal koyo ngono sih, celeng teman kok persis tonggoku. Kerek nek kowe kok.